punapa to merah ingsun prihatin waspagung wijil tuh dahatan po karya angkurung kepi pepodo nenggih sang Dihayu kelawan sang Diragus dodok mari kelu anyung kemi pepatan ingkang Rama arsa meminta puja donga tuwin pangastawanira Sudarma awit nadyan to gontotan kuwawa kababar ewa dene mijil poneng waspa labet kang ana mung rasa eling eling mringangganing Kanjeng Rama kang Gusna sembada ngukir jiwa raga uga eling mring Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kang Musna sembada dadi papan yoga brata ndung kaping 9 Candra Tasari Rama Ibu kang Musna anglinting anggula wentah wiwit timur nganti temekeng dewasa ingkang krama dalah ibu kang prasasat wus nyata nyawa lila ing bondo teguh ing pati kenya angandemi mring katresnanira ingkang krama kang wus ageng darmanira ingkang ibu kang wus nyo ageng lelabetanira rumaos mokal badhe manggih ing kayuwanan jati lamun to datan linambaran pangestawan ingkang Rama lamun tan linambaran pangestawan ingkang ibu gargel atinira